Banyuwang Agung mugi ngayomono marang Brajeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu Koko Prabu Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kulo Koko Prabu pengayoman kulo ing Dwaraka rayi paduka ngaturaken pasegan wana rami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat pangestu karo wayah putra jagat nulinggih yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Ndorowati dupi kula tampi timbalanipun ngadang kula yayi Prabu Ndhuk Ngamarta yayi Prabu Darma Kusuma akarya bombong raos sing manah mboten langkung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjuk Ngersa Paduka yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta yayi Prabu Darma Kusuma kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawlonana nuning yayi kula ngenten mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Dwaraka dinten sakmangke menika wonten Brajeng Amarta yayi Prabu Darma Kusuma miwah Koko Prabu Mandura sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara wayah putra jagat Pathik Andra Jaladewa yayi tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sowanipun ing Raka Mandura wonten Praja Ngamarta Durga mendhak kala sirna anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma namung keparenga ing Ngraka ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma kula tampi Koko Prabu akarya bombong raos sing manah mboten nangkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kaical mejiga lawan pekewa Durga Masangga Runggi Koko Prabu ing Mandura Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun rakanto ing Mandura dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula Yayi Prabu Puntadewa wah Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuru Kresna kakangku kadangipun kakang Dimas Werkudara yo sira siadi ngaturake sembah lawan pun kakang mestine tinemu taruna ngaturke sembah lawan Kadang Werda Werkudara Kresna kakangku apa yen piranganing para nayaka punggawa munggahe Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah lawan Nata Ndorowati tak tampa kanthi lega-legawaning ati nanging sing gedhe pangapuramu ya Dimas yen ta Werkudara ngaturake sembah lawan Nata Ndorowati paripaksa sembahe Werkudara ora tak tampa Dimas Haryasena apa aku nandang kleru apa aku nandang luput lawan kadangku Ndorowati yen to pancen aku nandang kleru dosa apa ing mbakal ndak sandang aku ora bakal selak waton kowe bisa nuduhake dosa luputane Werkudara Werkudara apa satemene siadi ora nandang luput lawan pun kakang nanging jagat iki kabeh padha nekseni ora ana ingkang wajib sinembah dening kadangku Yayi Werkudara kejaba mung Sang Mahardika Ingrat ya Sang Ruci Bathara. Lah kok beda kalana saban-saban ora kaya dina iki siadi ngaturke sembah kawan pun kakang. Mongko kondange aja kok jamak lumrah ing titasewantah. Dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembah ing Werkudara. Lah kok siadi ngaturke sembah kawan pun kakang. Mengko gek-gek sawise pun kakang nampa sembah Werkudara. Ana apa-apa ingkang tak sandang. Mula supaya kabeh tinemu slamet ora nuwun swiji apa sembahe Werkudara ora tak tampa ning pangestunipun kakang tampan ana ora sudi lho dasarmu apa ora nampa sembahing utawa pangestuning Nata Ndorowati kowe sing tinemu werda ora nampa sembahe sing tinemu mudha tangeh lamun wong tuwa menehi pangestu karo bocah nom dayanana mergo kowe ora nampa sembahe karo sing enom wis ulasan dadak pangeston-pangestonan rasa dadak ngatur ke sembah bukti kowe mateko dewi aku mateko dewi Werkudara iya
yen kaya mengkono tegese wis ilang tabeting pas duluran antaraning si Adi lan pun Kakang. Apan ku wis sing marahi ora nampa sembahe Werkudara. Ya wis saiki ngene. Ora ketang sesak rasaku, ora ketang rada tida-tida penggalih pun Kakang nggone nampa sembahe Werkudara. Sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa, pangestuku tampan ana. Wenehna ngono apan-apan tak jupuke. Kusik to, pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki? Pangestu ora bakal bosok. Pangestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara, ndak mbok perceka. Tutur kanthi kepeksa atimu, mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis. Mengko malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kresna, wonten paring adawu tampanan sembahe Werkudara. Werkudara meneng ngaturke sembah, lahir batin kok ndak mbok perceka werna-werna. Werkudara, nggih. Iya to Yayi, ento pancen kaya mengkono. Sembahmu tak tampa lahir batin, pangestuku tampanana. Ndak gegem dadi aki jimat. Pangestune Kresna, kakangku Dayanana uripe Werkudara. Dimas kadhangipun Kakang, iya. Ngaturake panuwun Yayi. Ya, tiba padha-padha. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Wah, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Bule kakangku. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan panjenengan tak jarak. Loh. Dasaripun menapa? Gusti to, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Kusumawaning pintu wasi Jaladara Anoma Krasana. Balarama kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut Sanggenggon? Kabeh wis padha ngerti entuk aku ki bule. Ning mbok yo diucapke ana Sanggenggon. Isin dipersani para nayaka punggawa semene akeh. Mbok yo nyebut Baladewa yo apik, Balarama yo apik, kok bule lho. Werkudara. Nggih. Mbok yo aja bule to. Ngerti to yen to bule iki sirikaning Kakang Prabu Mandura. Lah kok mbok sebut Sanggenggon? Kabeh padha prisa yen to Kakang Prabu ki ciri gedheke bule. Aja nyebut bule marang Kakang Prabu Mandura, ning nyebut to asmane, sak liyane bule. Nek bule iki nak mirang-mirangke to njaluk tulung balen ana ping sewungkas. Werkudara leren kuwi malah bula-bule, bula-bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule, kaya aja nutuh karo Werkudara, ning nutuwa karo sing gawe urip. Apa kowe ora kelingan? Wong urip berhalang padhang kuwi dagang tuna andum bathi. Yen tuna sing dibakul opo, yen bathi bathine sapa sing didum? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, mung nglakoni urip paringane sing gawe urip. Mula wujud apa wae tampanan kanthi lega legawaning ati. Wujud bule tampanana kanthi bungah. Nadyan kowe diparingi cacat tampanana kanthi bungah mergo wis diparingi urip karo sing gawe urip. Kena ngapa dadak ngresula yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kaya aja dukani karo Werkudara ning kowe gugato ning kayangan. Kowe gugato karo para dewa, gugato karo sing gawe urip. Wujud bule kok emoh. Wah, yen ngono nggon murip sak suwene tekan dina iki, atimu ngresula, atimu ora ikhlas, atimu ora iso nampa. Tegese nadyan kowe tumindak apik kaya ngopo, nek uripmu tansah ngresula, dosamu tumpuk mati mbun-mbun. Wis. Malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Yo, Werkudara. Tak tampa mesti wujud bule. Ning aja nduk sebut Sanggenggon. Pun yo Yayi, aku isin. Kena ngapa dadak isin? Wis nyatane wujud bule kok dadak isin. Gelem aku nyebut bule, ora gelem, ora caturan, ora apa-apa. Ya wis gelem. Wah, ngono kok dadak kangelan. Engko kok Prabu senengane yo merceka rembug kok dadak yo Werkudara. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadi akeh jimat. Kakang Prabu, sembah kula kunjuk. Arjuna ndak tampa. Kakang Prabu Mandura, sembah kula katur. Ya Janaka tak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Lho pundi nggo jimat paripin dayane ning ngasantosan. Kakang Prabu sembah kula kunjuk. Kakang Prabu sembah kula kunjuk. Nek kula sedewa ndak tampa pangestuku Tampanana. Ya pinten tangsen. Ndak tampa pangestu ning pun Kakang Tampanana. Iku lho pundi nggo jimat paripin dayane ning kasantosan. Niku lho pundi nggo jimat paripin dayane ning kasantosan Kakang Prabu. Mboten angkung kasengecakno anggen jengan dikala enggak. Iya. Pinten tangsen kaya wis ora kepenak prapaning pun Kakang ing Ndorowati ning Mrejeng Amarta. Kakang Prabu,
sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga hamba Barana ingkang sejati menggah menapa to sababipun dene darunanipun dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoko bilih kelenggan menika paduka badhe kemareng tedhak wonten ing praja ing Amarta saestu kula dhiyang rakit rata kencana kinaryan methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinaryan miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati yayi kula wonten timbalan ing adawu nadyan nembe kawya sing pangandikan kemawon tersasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun Koko ing Ndorowati namung semanteno kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau sampun ngantos paduka aturaken dhateng Raka Indrawati krana pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Amarta pangraos kula tan prabeda kula menika sowan rak utawi wangsul dhateng negari Indrawati Koko Prabu kasinggihan mekaten malah mangsa kala benjang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kepirunggan nedya tetinjo dhateng praja Indrawati kaicalna jigo kelawan pekewuh Durgama sangga runggi Ndorowati karengku kados dene negari Amarta yayi Koko Prabu nokno ninggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing mekaten daya-daya kula cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing praja Amarta yayi mawon-mawon menapa sawanipun ing Raka Ndorowati wonten negari Amarta dinten sak mangke menika ing sepisan tetinjo dhateng diwananing kadang-kadang kula para Pandhawa syukur dene Pandhawa tansah pinayungan karharjaning dat kamurweng dat dene dungkap angka kalih malih-malih menapa sawanipun ing Raka Ndorowati menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ing Raka Ndorowati yai Prabu Darma Aji kadang kula ing Amarta Andra ingkang puspita rum kasiring samirana mri sekar kadung ngas ganda mabeh raras renaning driya ora us kados pundi dene mekaten wiya sing mangandika paduka Kanjeng Koko Prabu yayi nuwun mapunten watawi sampun dungkap tigang candra etang kelengganing go dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata negari Ndorowati kados nampi pekebluk kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mongko sampun boten kirang-kirang gen kula ngarawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigarta antuk karya
mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang raka nglampahi semedi kanthi alampah sarinaritis sesamek ron raja mola bebantal boto sarimbat kawursita sasmitaning jawut ingkang kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng boten repotipun ing neraka ing Ndorowati yayi nyuwun pangapunten boten ateges kula menika badhe arep bar babisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan boten yayi sanget boten kinten nalika semanten Yayi Prabu Ndorowati sowan dhateng garing Mandura dene wigatosipun namung badhe nganti ing neraka ing Mandura sowan dhateng garing Amarta wigatosipun sepados ing neraka minangka dados saksi tama badhe aturipun Yayi Kresna ingkang kunjuk paduka Yayi Samyaji mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi ribet Yayi Prabu Ndorowati saged ngudhari ribet menika kala wau pendhak-pendhak Pandhawa nampi pepeteng Yayi Prabu Ndorowati saged paring kepadhang mila mboten nama mokal antawisipun Ndorowati lan Ngamarta menika kalih-kalih ing atunggal tiganipun ngemor menika Mandura suruh sangat panyuwunipun ngeroko ing Mandura Yayi Prabu sakadang keparenga suka sabiyantu boten repotipun kadang kula ing Ndorowati Koko Prabu kasinggihan mekaten ing mekaten Koko Prabu mugi pareng mambabarana ingkang sejati menggah menapa ing kedah katindaken punto sakadang boten badhe selak wonten maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring dawuh Koko Prabu ing Ndorowati yayi wale-wale menapa sasmitaning jawate ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja yayi pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja nok-nok mekaten kula nuwun sewu Koko Prabu ngemuti bilih pustaka jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa menika mboten namung wujuding pusaka nanging ugi songsong pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak nanging Pandhawa lima ingkang ngamengku pustaka jamus kelima sada. Mila sampun ngantos ingkang rayi menika sinebat Nalendra ingkang tilaring tetarosen lang rumiyin kula badhe ananting dhateng kadhang kula sekawan cacahipun. Menawi kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka tertentu kula mboten badhe owel miwah kula mboten badhe anggrundel menawi pustaka jamus kelima sada kabaya wonten negari Ndorowati yayi mugi pareng wani bali dhateng kadang kula panenggak panengah tuwin woragil Koko Prabu mugi pareng pinarak ingkang langkung sekeca Ndara nggih Moro yayi yen pancen darbi penemu matura kelawan pun kakang samendang aja ngantun ing karembit mbarep kakangku Werkudara piye ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa Pandhawa iso kaya ngene kahanane mergo panggula wendhaing Kresna kakangku pendhak-pendhak Pandhawa nampa peteng Kresna ora bakal keri mesti melu madhangake para Pandhawa semono uga yen to Pandhawa napa ribet Kresna ora bakal keri mesti bakal tetulung satu sabiyantu marang para Pandhawa mula tumrap Werkudara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wendhaing Kresna kakangku mula aja nganti owel pustaka jamus kelima sada paringna marang Kresna kakangku dadi sarana nambak rengkaning Prajing Ndorowati Koko Prabu mboten marep bar babisan dhateng pangandhanipun Kakang Mas Jodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwin nyata. Mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari pepeteng wonten garing Ndorowati keparenga pustaka jamus miyang jimat lima sada kaparingna dhateng Koko Prabu Ndorowati tumunten dados sarana birat penandangipun para kawula saklajeng Ndorowati Koko Prabu Koko Prabu nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa ing dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat jumbukan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah Koko Prabu sadewa iwonten dawuh Koko Prabu
kepiye yayi munggo penemuning Syadi ingkang tinemu Wragil mara gage matur marang pun Kakang nok nangisaken dawuh menawi kepan kula badhe manjengaken kula ngabiyantara ndak pasrahke marang sira Yayi Sedewa sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurta kura rek kagiri kiri pro nanggono magawi gelar no namet pasang kali mantap be tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang Koko Prabu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ndangu dhateng kenging rayipun Wragil Sedewa upaminipun Kakang Mas Werkudara upaminipun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Nekula menika nggadahi pemanggih ingkang sami han junjung dhateng drajatipun Koko Prabu ing Durawati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun Koko Prabu Durawati menika menika dados pujangganing praja ing Amarta miwah pujangganing para Pandhawa mila menawi pangandhianipun Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung kula nuwun sewu wonten madyaning perembagan menika Sedewa dipun keparengaken munjuk atunasa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Amarta wonten lepat atur kula diagung pangaksami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun Sedewa jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu moro gage yayi yen no pancen Syadi darbi penemu matura marang pun Kakang nok no ngestaken dawuh ing sepisan ngamuti bilih pusna kejamus miyang jimat lima sada menika mboten kenging pisah kalian para Pandhawa dene ngengongko kalih Koko Prabu sampun maring dawuh bilih pusna kejamus lima sada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada ateges samangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula semanten ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kalian pustaka jamus lima sada menika krana menawi pisah kalian pusaka menika sinten tiyangipun ingkang boten remen kan para Pandhawa badhe angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa Koko Prabu sanget su sanget panyuwunipun ingkang ragil bilih sakmangke kula aturi aniti priksa langkung biyen kula aturi nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika batinipun menapa menawi pustaka jamus lima sada menika kaparingaken dhateng Koko Prabu Durawati tunanipun menapa menika dadipun petang awit menawi luput ing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Koko Prabu jagat Dewa Batrio jagat Pangestu Ngoro ilah dalah Sedewa Sedewa iya kalau nonton dawa Koko Prabu lah kok dati kaya mengkono panyokoro bawamu tuh merapun Kakang orang sambat tak mbok tuding mbok barang liring wae kresno wis kroso yang tau kaya mengkono ucapmu kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang ya tupun Kakang kuwi trubu saning satru telik Mangindra Jala ing bakal gawe cinta kaling para Pandhawa ya ngono apa piye kula mapunten kula mboten matur kados mekaten lho kowe ora kandha kaya mangkene ning Yai Prabu Durawati iki panjalmaning Wisnu wonge wicaksana ngerti marang kahanan ngerti marang batine wong-wong liya ora sang dadak mbok tutup-tutupi Sedewa kowe ndak apa yen to Yai Prabu Durawati iki panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye nyuwun mapunten mboten ngaten wah Sedewa wonten dawuh yen kowe wani karo Kresna wani karo Baladewa sakarmu ning apa kira-kira kowe bakal mancai rembuge Werkudara Kakang Mas
Saperanganipun Pandhawa menika ing kula ajri piyambak namung kalian paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken. Bagus yen ngono kowe adiku tenan. Ngene nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa kokan cangkem. Wah, rasa kakian gunem sing tanpa guna. Kowe manuta karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka Jamus Klima Sada menthi boyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten, nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal, Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak Panengah, tuwin Kakang Mas Nekula ing wragil piyambak kula. Menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tatemtu pusaka boten badhe bidal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang ngaten menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten mathuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Kakang Prabu Ndarawati namung kula. Mila dinten samangke Kakang Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dipun dados aturipun ingkang rayiing bumi ratamu pun sedewa. Samangke nggih menawi Kakang Prabu menika kula nuwun sewu kula boten dakwa malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Kakang Prabu Ndarawati gandeng sampun tinar buka sedayanipun malah samangke kula bikak kemawon. Kula bikak kemawon Kakang Prabu kula nuwun mampunten. Sampun mun ngantos pitados kaliyan tiyang ingkang caket kalian panjenengan krana jaman sakmangke menika sedulur saged dados mengsah. Mengsah saged dados dulur. Ruang saged tegel kalian treng cangipun piyambak. Krana kabetanipun ingkang andesak kewekasan dados tumindak ingkang boten sakmestinipun Kakang Prabu. Sedewa, wonten maring adhaw-dhaw. Kakang Prabu Ndarawati kuwi kadangku sepuh. Kuwi kelingan yen to Kakang Prabu Ndarawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Inggih, kula mangertos. Kowe kudune krasa sira kudune ngrumangsani. Tanpa panggulawenthaing Kakang Prabu Ndarawati mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu pemanggih ngaten menika lepat. Pemanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Kakang Prabu Ndarawati nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nekula tuwin ingkang rayiipun sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndarawati. Kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi nggulawenthah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu, ingkang dados kewajibanipun nata Ndarawati menika namung nggulawenthah. Nggulawenthah ing babakan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti ing negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng caningipun nalindra Ndarawati. Inggih menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Heh, Sedewa. Wonten dawuh. Weh lah. Lah kok melancang ucapmu? Kowe malah ndawuh sing ora-ora menyang Prabu Ndarawati. Ming perkara pustaka Jamus Klima Sada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndarawati mengko yen tuwa negara Ndarawati katon tentrem, pusaka bakal dikondurake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nuwun mapunten, kula mboten cubriya. Namung sedaya menika kedadipun pitak. Menawi sampun lajeng dipun pasrahaken pustaka Jamus Klima Sada tumuntun samangke wonten bab-bab lelampahan. Ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa sinten ing badhe kacucuh mboten wonten awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Panduka Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati. Pratri menggalih kula nyuwun mampunten lho kula menika mboten ndawuh dhateng sinten-sinten namung kula kepengin upamiya Kakang Prabu Ndarawati menika ngersakaken pustaka Jamus Klima Sada mbok inggiya Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndarawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nak ming pusaka tok, kula menika mboten ikhlas, kula mboten ikhlas. Dewa, wonten dawuh. Muni ya pisan, Kas. Ora ikhlas. Inggih. Wah, ora pisan, ora pindho. Adi sing eyel dhewe kok ming sing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk. Teko kowe ngoceh kaya bedet saku nebo pategalan drewili omong ambi kowe grojogan yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa. Mboten Mas, kula mboten ajrih utawi kula mboten badhe wantun kalian panjenengan. Yen panjen ora wani kowe matutura yen to sarujuk pustaka Jamus Klima Sada diboyong ning Ndarawati. Matura. Inggih. Matur dateng sinten? Wah, karo mbarep. Inggih. Matura. Ndak
mumpung durung aku nesu tenan. Yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan dong siji. Kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arti banting iki piye? Iki adimu lho Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo tak matur. Nggih, matur kados pundi? Barok kakangku. Aku salah sarujuk pustaka jamus limoso dadi boyong ning Darawati. Nggih, Kakang Prabu, nyuwun mampunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Darawati. Mulih piye kuwi mau? Nggih. Kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Darawati. Ora sarujuk. Nyuwun mampunten kula mboten mathuk Kakang Mas. Kowe ora cocok. Nggih, nuwun pampunten kepeksa kula badal dhawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek ndasmu dina iki. Bolo Pandhawa mbok kumulung mangung sireng soto Kurawa kambang Kesro katitik ong kambang Kesro katitik merut layut Sagung Praratu ong Werkudara Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngelingana yen to nekula Sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mestine Dimas kudu iso ngayomi. Kaya ngono rek pancen bocahe. Mas Tuti dawing kadang tuwa tak ayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerang. Gunane apa? Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi haru. Sedewa. Teko si Adi Mentala nundung kalawan Adimu Ragil. Ya men. Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat. Golek tambah siji. Sopo Yayi? Saenduke. Wah, sing baku ganep limo. Werkudara, apa? Mestine ora kaya mengkono lah kok dadi iki malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mung perkara Yai Prabu Darawati kepengin mboyong pustaka Jamus Limasada nganti si Adi Mentala nundung lawan Adimu Ragil. Tandha bukti yen aku kuwi banget nggone bekti karo Kresna kakangku. Kula wektu dina iki ora sambo gagas. Sedewa minggat yo men bali ning kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang. Gore bareng kakangku mari kangge pustaka Jamus Limasada. Perkara setiwa aku ing bakal nanggung. Ya wis pancen kaya ngono ya sakaremu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, apa? Wanitu mindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakan iki tak golekane bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe. Iya ya Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe. Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, tumenten sak mangke kula nyadong dawuh timbalipun Madu Yayi Prabu. Kakang Prabu, gandheng adreng para kadang anggenipun masraken pustaka Jamus Limasada. Tumenten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi. Kula ratri amboyong wonten negaring Darawati kinarya ngusadani projeng Daraka. Aduh, matur nuwun Yayi, sanget ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Ing mekaten kula tumenten badhe anampi wujuding pusaka lan kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Nggih. Kakang Prabu kendel wonten mriki sawetawis. Mangke menawi negari Darawati sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi metu paduka Kanjeng Kakang Prabu. Oh ngono. Nggih. Yo aku manut.
yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi inggih ngaturaken panuwuningin tanpa pepindhan. Yayi kula aturi maringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madhal pasilan Koko Prabu semangga kula aturi nampi wujuding pustaka jamus yang jimat kelimpa sedaya inggih Yayi. Katalika wau wis mengker nata ing Darawati nampi pustaka jamus yang jimat kelima sada tinampi saking ngrayi nggih nata ing ngamarta Prabu Darmakusuma sigra mandhap saking pendhapi wis ora katon citraning nata ing Dwaraka amboyong pustaka jamus kelima sada ucap pacarita sinten ingkang wantun minggah madaning pendhapi Datulaya negari ngamarta tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel. Gerah Pitruk Kanthong Bolong Sumawur Kula Bagong nerpepeh nerpepeh pindho soto metarang. Angan. Silaniro ngajemaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto
Yen ngandika magawe obrana menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kalian Bagong wonten ing abiyantaranipun ing ngrayi Ngamarta. Iya lah jagat Dewa Bathara. Wah. Najan dipun menapakno Petruk menika apa kawanipun badhang-adhang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yayi tumunten Katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Rabu lenggah ingkang langkung prayogi. Nun ngestaken dawuh. Ponokawan Petro padha kanthi harjo sak praptaniro ponokawan nun ing ngarsaning sun nun amit pasang Kalimantabe tinebine ing ledene dumawa ing nawang tuwang sinuwun linepatno ing tulamanu menawon lepat atur kula diagung pangaksami jare kula menika namung batur kula menika namung ponokawan kiranging ngunggah-ungguh kiranging tata susila kula nyuwun gunging samudra pangaksami iya ponokawan. Ora dadi ngopo lho nggih padha rarjo sak praptaniro tansah pinangan ing kawidadane ring sambikala sawanipun ingkang abdipun Petruk kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula sanata Prabu Punta Dewa ing negari Ngamarta ponokawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundi nggo jimat paripendayana ing kasantosan paring maestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Petruk prayoga nunggun musuhan mriki sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Ponokawan Bagong padha kanthi rarejo sak praptanira. Nun amit pasang Kalimantabe. Tinebena ing iladune dumawaing tawang-tawang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur kula menika namung ponokawan mila kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya kok padha karo Petruk niki latihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya kemarin kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula sang nata Prabu Punta Dewa. Duh sekerupku tiba ten. Gowo apa mak kelunting ki mau. Wong sasane werna-werna. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripe ndayan ana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggun mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalindra ya kudu nganggo tata krama ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, sameneika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun nggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kandung kula bodho arep jasa para tamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong bodho arep jasa para tamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestu tampanana. Ngene. Oh, Gong. Ah, cepet ya diwangsuli cepet men kita kaya ngajeni lho. Ngajeni nek ora cetoyo malah ora ngajeni. Pian ngendi ana apa? Pangestu tampanana. Kapundi yen Sinuwun mari pendhayo nang kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petro, dalem Bodho Rajo sapratamu wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo. Bagong padha rajo sapratamu ngendunipun dawuh kundara tansah pinangan ing kawidadan bekti kula kunjuk bali ora idak dasmu pangestunipun dawuh kundara wilujeng bekti kula kunjuk
ora kabeh satriya iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Ndoro-ndoro kudu ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah ora. Aku ora senenge karo bendoro-bendoro sing sepaneng iki. Aku nek golek bendoro iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing bungahake. Ha iya. Lomo rapati yo. Pitro Pandurarjo sak praptamu. Pangestripun Ndara Janaka wirujeng bekti kula ngidin. Iya ya Pitro ndak tumpuk. Bagong Pandurarjo sak praptamu. Pangestripun Ndara Janaka bekti kula ngidin. Iya ya tak tumpuk. Pitro Kantong Bolong Pandurarjo. Ndara kula bekti kula. Iya ya Pitro tak tumpuk. Bagong Pandurarjo. Ndara kula bekti kula. Iya tak tumpuk. Lho. Kok gudang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa tok gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur sinuwun Prabu Darma Kusuma? Ya, tak matur. Petro dalem. Ana apa Petro? Apa sapa karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur sampeyan Prabu Puntadewa. Menawi mon lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ing kangka kalih. Sowan kula menika. Estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus bapak. Ah Semar. Petro dalem ya gene kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro eneng apa kok nangis ki apa? Nggih riyen. Ngutoke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Ya gini Petro. Sampun wonten setunggal condro nih bapak niku sakit. Loh, bapakmu loro? Nggih. Menggelecak mawon teng ngamben. Mengambegan kali matane mloro. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mengkaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak. Nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kajempel. Ning siji mawon mboten wonten sing isa. Aduh, iki napa nambani larane bapak. Kowe nek le omong ngono kuwi ora cetha. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir, kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Kuwi lambemu elek to Gong ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora? Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning oke-oke racak-racake wis do ninggal tata krama. Ora ngarep bekti karo wong tuwa. Monggo sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh dingabekteni karo anak, butuh dikurmati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh, tur ngerti marang subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti karo wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Ha iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tanengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matur. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Oh, jangkeme Bagong ki elek. Meneng to, kula sampe ngomong aku tak matur sik.
mripate kecap kecip kula takoni butuh apa Pak, nek Bapak butuh apa-apa ngendika karo anak-anak, nek Bapak arep eling apa-apa ngendika karo anak-anak, anak-anak mesti bakal ngestu padha jauhe Bapak, ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih mung kula. Bapak saniki kula sing upakara, mergo ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora di kesempatan kula mentah wong tuwa, gareng nek dikon momong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendhae so nang sawah, ora sempat kula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil dadi titipi wae ora gelem dokon kula mentah wae ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok goleke jamu? Boten. Lho. Ora mbok goleke tamba. Angel banget wong sing jeneng kon Maem tambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika kula. Sesasi mboten tangis ke ngamben niku awake entek tek. Wetenge sing maune blegentonge dadi entek. Iga-igane ketok sing lemu mung kari ndase. Dan usaha nanti ketoto kromo tenan menengok bahan niku iki matur kok nangis iki cara ngendi ngaten niku. Lah terus pada suatu ketika opo kuwi Bagong? Oh iya lali aku lali nek matur ning arepe ratu e sawijining dina kula gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya ah terus bapak niku dilalah kok watuk guk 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 ngono. Tak kira nek kirek. Bul watuk bapak. Arep tak gusak. Sapa suarane nek ngamben. Wah ayo wis genah nek bapak watuk. Ngopo Pak mimik apa piye? Terus kula jukuke wedang kure kake sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi nggih. Terus watu terus dawuh kali kula kali Petro kali Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku saguh, Pak. Demi bapak. Ngoten niku. Mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga kanggo mbantu bapakne ra gelem ning doting cermime nika. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petruk karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus la ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe suwana sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 atur ana rawuh mrene ning nggawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Mboten niku. Nah, sowan kula mriki sanipun Sang Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih. Ngemuti. Bilih sampun marang Mbah makaping-kaping bapak niku bantu dhateng para Pandhawa. Momong dhateng para Pandhawa wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti claprang. Pandhawa mboten pisah kalian bapak. Nek nganti bapak meng kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kajempel sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kajempel kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta men butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kajempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percamu. Percuma. Hah? Percuma. Percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan? Ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu. Jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabeciane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan sangisun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong
Pandhawa ora iso teko ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula apa kawan, sampeyan rasa nyebut kula kula menika batur sampeyan, kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir wae, Gong. Wis. Nek ora melu Ndoro Pandhawa kuwi kowe arep mangan seko sapa? Ngemis. Ngemis kok dipengpengke ora. Mbok yo nek omongke sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Yo nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdi ning Pandhawa. Heeh. Wong ki ndejati diri. Mengono iku kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasan nek Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa bali iki kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Apa balike? Wargosa terus wis tak dole. Ndak gak nebus aku. Ya pokoknya tak kon ngiklaske. Ya tegese wira kon sekuwen. Ya men. Ya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane mung ngigol-ngigole aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh. Kloro-loro atiku, Bagong. Sami. Kula jan-jane matur ngenten iki. Kula ampet tenan ati kula. Mergo kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Nek kok sampeyan kula kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga, Bagong. Sebab we ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis, jan ora pisan ora pindho kok kowe ki wer. Wah. Ngopo to nek ngrampungi masalah iki nganggo ati sing sabar ngopo? Aku tak takon. Lho, aku ngelake sampean ki ora ana salahe, mergo aku ki batur. Batur ki pangembaten catur. Kula warga kodho inggat-inggatan ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandhu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku alon niku nek iso dirokti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nak gagas kaya ngene. Aku ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Saman kok ya ora ngeleke. Iya, Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ala dene dadi pembarep. Kudune sampeyan kuwi iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine sampean monggo. Werkudara, jangan, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kok piye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kok piye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun ben iso. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di. Adimu ki piye to, Kos? Sapa-sapa anggape kaya andane digetak-getak pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyu sanggun nggon mengki mawon. Mergo Bagong nek resu niku nguyu sanggun nggon mengki mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa wong gondeli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Klima Sada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pekah kula ning rungokke. Iya, iya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omongne mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to.
Ayo. Pun gak cerita. Ini yo Bagong, nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinombalan pustaka jamus yang jimat kelima sodo. Tumuli kabeh sarembuk. Pustaka jamus kelima sodo diboyong. Dening Koko Prabu Ndarawati ya mung sedewa sing ora matuk, sedewa sing ora cocok. Tumuli sedewa didukani dening Bendara Munjodipati nganti dedrek nggone dukani wekasan sedewa ditundung lunga saka negara Kamarta. Waduh. Berarti niki pusaka pustaka jamus lima sodo ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa meneh wangsulan rawan kowe mergo pendawane ora ganep, usakane ilang Bagong. Wah, wis tru. Yo, mulai karo mampir golek bandoso. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arene ndi meneh parane. Yo, engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono bae ndak. Ambangane iki dadi masalah. Dadi geger amarga ora karo-karuan. Ajare kowe arep mbelani bapak nganti tetes sing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nuwun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka jamus yang jimat lima sodo dateng Sinuwun Ndarawati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten. Saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati meniko sesembahan sampean. Ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake, ratu kuwi nek siniwaka aja ming per anu netra waloka, tegese netra batin lahir tok. Ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Mergo jaman saiki akeh sing marojo saka selo-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sampunten. Menika kudu dipun penggalih. Kelebet lakon sing dumati wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka jamus lima sodo. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati terus pustaka jamus lima sodo ical pripun ya sapa sing arep disalahke sapa sing arep golek pustaka jamus lima sodo ora ngawur dadi ratu ora gampang ora mung iya iya gampang dapusi wong wah sampeyane iku sembrono kok Sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sodo menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sodo menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, aja gawe cintrakan ing para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur wale. Wale. Heeh. Turta. Oh iya, Ndeng. Turta ning turta kok kualik pemengraja pustaka jamus lima sodo menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati, aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditresih. Ngoten lho, kena dipasrahke. Neng dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat bubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekane mati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna karo Semar iki bobote abot Kresna apa piye?
Jalanan iblis lanat buku karpi di Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Hm? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Kyai Prabu Durawati ki panjalmaning mungsuh. Hm? Malah kowe ndak po. Yen to Kyai Prabu Darma Kusuma kuwi keluputan gedhe mergo maring kakek pustaka Jamus Lima Sada marang Kyai Prabu Durawati. Dasarmu apa aku tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman sane niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine manungsa sapa sing ngerti. Ho. Oh, modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino ora sidemu. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndrawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mung sesah, mboten. Nek kula wis musni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane mungsuh. Kula mung nuwun sewu ngemotaken dan sun Prabu Darma Kusuma supaya luwih teliti babakan pustaka Jamus Lima Sada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Hm? Wong tuwa ki parane wong ngaran ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Kula perkara bapakmu lara ku jajane ora sambok goleke tampa. Ning wis ben enten ana wayane wong sakala tumedhai Sang Hyang Nyawa Dipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandangi ora. Bapak kok dipatek-patek ki ora. Kowe iki kosong goleke tampa kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kan ngopo? Hm? Nek kowe wani ndak wae, Kyai Prabu Durawati panjalmane musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Aja waton iso muwus lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang Bol ora gelem. Kon ngundang apa? Heh. Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi ora ati. Ora sah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, mung ngantri modar. Kuwi nek atiku ya lara. Ha? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampe nae dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa? Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku ing ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati anggem apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane oke okay, sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Wis dantepi ya, Gong. Dantepi ora rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh, lah kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong iki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka ngomah kamar terus. Keturun ning kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye? Engko gek kepiye? Ha kok entuk dalan wong anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti ana ning dalan. Ah, anggape apa? Apa dikira aku wedi karo sampean?
Ora ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Bolo Dayu. Ora ning papane wong neter kadhi dayan. Babo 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 ro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Hmm? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mbayong para Pandhawa. Kena mbayong Pustaka Jamus Kimasada marang Karang Kandempul go tompo bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewari sumber ming kowe wae. Hah. Oke, aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan Pustaka Jamus Kimasada ning Darawati rasa dibalekke. Mboten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik-sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa, ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njopo glendang nengkara. Ayo, metu jawe Raden Legare. Kudoro. Nggih. Arjuna kula wonten paring adawu. Lah kok dadi kaya mengkene kanan ing teng dumadi ning Praja Ngamarta. Yayi, apa Siadi ora rumangsa kleru mundhung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar loro. Wah, tumuli ana rasa getun atiku. Semono gombarep ndak kira ku keduwung maringake Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Dimas, sego wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sego. Ing mengkono ora perlu digetuni. Yo, sing wigati ayu mbudidaya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka loro upadinen sarta titi priksanen kahanan Darawati ya Yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Koko Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. Yo mbarep kakangku ngestoke dawuh. Arjuna wonten maring adawu. Bubarna kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedhatun kula nuwun marmadhal pasilen. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Purna gatining maranggilan.
Sanata Sarkuntung kedaton jeluk saking gambaran nggih nampit gambaran gading kadhiraken sangganing pomban cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning Prabu. Kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata katinon saking mandro kaya gumebyar candrane Sri Naranata wau. Lan nyuwun sewu ki dalang monggo mangke Pak Naryo nika disuwuk Pak men sesuk gul kajate monggo dateng paroko ingkang sampun kapiji.
wonten nginggil. Monggo Pak Naryo. Seksi dokumentasi, monggo kasuwun. Nyuwun aplosipun. Sagung para talunggah ingkang lumatan bilih mekaten Titi Laksono adicara gelar budaya kelanggapan kali tahun 2019 wonten ing kalenggahan dalu puniku sepisan malih kawula minangka pambiyoro ing mbok bilih anggen kawula nderekaken laksitaning ati adicara purwa madyawasana kathah kalpatan anggen kawula matur Sestu kulonyun lumuntring sih samudro pangsami ing wasono sugeng mirsani pasugatan wayang kulit setalu natas kanti dalang ingkang samun kawantar kiseno nugroho nuwun nuwun nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh,
ramyang ninggang sasongko kumenyar Rumeng uring mangken tanpa siring Kang mamas mas nguruping langit Dito silaping gandingan ulun arbuko yaraning kondo ginobit langening budaya luhur meritadyo tepo palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman aning kene gawe dening kanggo ati dosa purwa eka marang sawi jadine luwih dosa 10 purwa marawiwitan nadan kadhateng jawu teng asungga pertolo kaunggulan ing akasa sarta kathah samyanggana raras nanging dadan kadi praja ing astina ya ing Gajahaya ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala marma kondang praja ingkang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obor padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ing astu sarane adil praja ing astina perang ngucapno dosa namaring sanata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu Duryudana ya prabu Suyudana ya Gendari Suta ya sang Dasratmaja ya sang Jaya Kitana ya sang Joko Kitana ya sang Kurupati ya sang Kurawa Indra ya sang Tripamangsa nalika pakuning bumi ing nganggung jejegaken tautanan risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Batara ya sang Hyang Batara Kuwera diwaring kesugihan ing Jawantah binayang-binayang sangganing hapsoro hapsari saking kasuwargan pepaang genggeng pasih baring purwadya bolo yayah oroping samudering dedaratan miwadatan ngantun sangganing puranungan kutungguling perut jeng astino ingin sampun kemarin ngerpepeh pindo soto metarangan suku janggu teken dodo mabukuh susilastowo menikoto warnane pepateh ngastino pidalem ing kloso jenar Regana Patih Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigantal Pati Patih Haryo Sengkuni menggerakkan ujung marang para praja ing Astina pandita ing Soko Lima ya ing Soko Panca Peparabdah Nyewang Durna ya Sang Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra pandita buntas karo sidik pangarsa barang pangandikane dadi lenggahing Sang Begawan Durna menggerakkan Senopati gegedhug tetanggulan ing kewu Projeng Astina nalindra nganggo ya ing awangga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Surya Putra ya Suryatmaja ya Sang Bismantaka
pamungkasing paseban kadang nuta satra ing tirta Tiraladin Hario Kartomarmo ing wingking ander blabar sanggen ingkang samyong gantung sibo jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo laben kadang para sibo ing alun-alun hamlidat gendera runtek umbul-umbul kiterhangen danu yayahi monto ing mangsa labuh bae megar ndo jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangkep yo jati ngarange mangsa ketiga para dene didhem madyane pasiwakan ing kapal sumong suwaraning pradangga menyang rangin miwa pangli ing waranggana akar asri seneng madyane pasiwakan negari ngastina nyarange bendi menyang mangungkung kanjeng Bli Sanata samedhar pangandikan dadhaka mangulo jeneng pangandika sanute ngastina Prabu Duryudana ing dereng kababaring lisan Bagi narap kepor
sretenon ning pase baka maneka warna Peteng Udyana Miang Pandra Sarwarupa Manik Nara Narawata Banyo Kangso Merat Kenyaring Tejo Laliwa sisiring dadet oh wimbo kekondom re tiuping maruto maruto mando mangambar kumas oh ono mati luwih ono sasmintan ingsun jagat wasisaning Ubadara paman paman Harya Sengkuni kaprayogakno anggen jengat kula enggak wonten ing dalu negari Ngastina paman Patih Plasa Jenar
kawula ana nun ngira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan. Namung dereran sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa waduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombok raos sing manah mboten langkung kasekake cakno anggen jengati kula enggak paman loso jenar. Kawula ana ninggih kirang anak Prabu sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing kepatihan wonten ing dhatil negaring Ngestina dinten sak mangke menika nggir paman Haryo sengguni nggih bapa Prabu Durna mugi kasekake cakno anggen jengati kula enggak wonten ing dhatil negaring Ngestina dinten sak mangke menika bapa Prabu Durna. Astaga swala sila bertobo swalu kimbel sumarante sumarante Allah Allah kula nuwun inggih nggir sampun mboten kirang kula nggih piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing dhatil negari Ngestina namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana sampun lo tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekake cakno anggen jengati kula enggak bapa Prabanduna kula nak nan sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negari Ngestina nggih anak Prabu Duryudana menapa dene kakang Prabu Karna ing awangga mugi kasekake cakno anggen jengati kula enggak ingkang raine diambabaraken wigatosing pasiwagan yayi namung estu padha dhawuh paduka yayi Prabu Ngestina namung dengan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rupa kunjuk ngersa paduka yayi Prabu kadang kula Ngestina sampun lo tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekake cakno anggen jengati kula enggak kakang Prabu Karna ing awangga kawula nokno sampun mboten kirang mlegi wiswanipun ingkang rupa ing awangga wonten negari Ngestina dinten sak mangke menika yayi karta marmo prayoga nuwun ngadeg lut dari sampun mboten kirang prayogi koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang ngrayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula Dimas Karta marmo wis tak tampa ora liwat pangestune pun kakang Wratakna mring kadang ingsun kang bodho kantung sebo jroning dhatul negara Ngestina kawula nonton menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kula nuwun sewu nggir semung kaget raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan krana dinten sak mangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu supados angrake tata pagelaran wonten ing Datulaya tumunten angrawuhaken sangganing para pinisepuh miwah para nayaka punggawa negari Ngestina kagiyatan manahipun ingkang bapa dereng paripurna tumunten paduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datulaya menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngestina kepareng ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngestina nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih mboten wonten ingkang gumana musik salebeté manahipun ingkang bapa namung tambuh salebeté manahipun ingkang bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa dene paduka anak Prabu ngamentaraken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedhari ingkang kathah tumuntun kababarna nanging menawi wadhi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang bapa ing Sukalima nggih yayi nadan ingkang roke ngawangga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka yayi Prabu Ngestina kepareng mambah barono ingkang sejati dhateng roke ngawangga kula nedya midhangetaken ingkang tetela yayi Prabu Ngestina hancrah ingkang puspita kasiring samirana mri sekar
gadung kok mriku kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Kula mboten badhe ngrembak kawula negari Ngastina miwah. Kula mboten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan mboten. Namung badhe kula rembak madaning pasiwakan negari Ngastina menika krana kula nampi sasmita ingkang wonten gandheng jenengipun kalawan satra satunggiling priyagung miwah winis sepuh negari Ngastina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten teka paduka badhe ngrembak sasmitaning Jawata ingkang wonten gandheng cenengipun kaliyan kawontenanipun pinisepuh negari Ngastina. Semanten ugi ingkang Bapak Sukalima, monggo-monggo nggih, pratihan babaraken ingkang sejati langkung cetha pangandika paduka sinten kula wau kados-kados kula miwaha satunggiling priyagung menika dhaup asta lumiyat madyaning negari Ngastina. Tegesipun negari Ngastina menika gadahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lungguh. Menika tegesipun awon. Langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satu giling priyagung utawi pinisepuh negari Ngastina. Kula nuwun sewu nggir. Kok malah kuatos raos sing manahipun ingkang bobeng kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaken bilih menika satu giling pinisepuh negari Ngastina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati pamanaryo wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madaring pasumenan mboten sanes kejawi namung Bapa Prembahan Durna anggenipun sampunipun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang papan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadaan dereng purnanggen kula gadahi raos kagiat tumunten kula nglilir sanggenipun nindra pungun-pungun dumugi seperigi raos kula was kuwatir lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ing badhe ngembet dhateng kasugenganipun kakang putra ibu Prembahan Durna ing mekaten paman dinten samangke kula nglepaken para sepuh para punggawa supados samangke sami wenggalih badhe menapa ingkang kedadosan kalihan Bapa Prembahan Durna. Aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sak mangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo kula aturi ndangu dhateng ing kawogan piyambak. Langkung-langkung kakang Prembahan Durna menika mujudaken satunggiling brahmana. Monggo lupiya ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut silaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun menawi kakang Prembahan Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun kakang Prembahan Durna. Bodono menten dawuh nggih. Bodono midhanget piyambak kula nyumpenaken Bapa Prembahan Durna menika kadidene nyandhang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten. Bapa Durna lenggah piyambak wonten ing dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatos sing manah kula menawi impen menika kula wau badhe awon tumanduk Bapa Prembahan Durna. Awon lampahipun ing tumanduk dhateng Bapa Prembahan Durna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten mereka badhe cepak bilahinipun Bapa Prembahan kados pun dianggen paduka badhe
menggali babakan pasumenan ingkang sampun kula lampahi menika bapa penembahan duna. Ah, kandhap mlegudhuk swaru gembel. Samarante, samarante, habala, habala. Luwun pangapunten, Ger. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan. Sedaya menika estunipun namung pitados kalian boten. Menapi wonten ing kisah menyebataken yen to wong impi dadi manten menika bakal teka bilahi. Luwun pangapunten lho, Ger. Mati uriping manungsa menika boten gumantung dhateng pasumpenan. Mati uriping manungsa menika boten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan. Nanging pejagesanipun titah menika gumantung dhateng panguwasaning dat kampur wengdat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang boten sae, tumuntun dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun ngantos panjenengan niku kuatos, kuatir. Dateng menapa yang sampun panjenengan lampahi? Jernyatanipun kula menika wong salwangsa nyumpena babakan ingkang ngawon. Jarene wong impi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula mboten kula petang, mboten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa. Kula wong salwangsa ngimpeke satama menika dadi manten. Ning nyatane satama duwi sriki ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sangat-sangat. Impen menika sampun ngantos dipun cepengi ingkang sangat-sangat. Sampun ngantos paduka menika dados nalindra. Kok tumuntun penggalipun goreh rongeh namung babakan pasumenan. Oh, menika mangke mboten sae kedatosanipun lho, Ger. Mboten sae kedatosanipun. Kakang Menembahan Duna, pripun Dek Pate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo, ning nuwun sewu. Wis akeh lho. Lupiya sing dadi conto kaca Benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan. Mergo pengendikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana telu cacahe. Titiyani gandayani puspa tajem nggih ta? Nggih. Utawa Kacitra Kasudarsana Kadala Dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Mengko pe biyen kula niku ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun cakaken. Menapa dipun wolak-walik, menapa dipun mistis? Kula niku gumun karo sampeyan. Gumune perkara napa? Sampeyan niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampeyan. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mati, mboten kula mboten pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Ah niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane, niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon. Wekasan kegawa jroning impen. Niku jam 09.00 tekan jam 12 bengi. Merupun nek turu? Nggih. Jam 09.00 pun turu? Nggih. Niku titiyoni, gandayoni niku jam 12 tekan jam 2. Niku impene wong mapan turu, tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah impen sing eneng nyatane niku jam 2 tekan gagat bangun rahina. Lha nuwun pamunten, Ger. Pasumenan panjenengan menika wancinipun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuni ngobrang wetan sampun sumamburat abrit bergadak. Tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina. Tegesipun pasumenan paduka menika kula nuwun sewu. Menika wujudipun satunggiling pasumenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan. Nuwun sewu lho Kakang Durna. Nek daratur kula sampeyan kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan. Niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandheng cenengipun kalian Sinuwun Ngastina ning ngembet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Penembahan Durna. Mang golek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak biliyane lho Kakang Duna. Oh.
destun temen sampeyan niku Dik Patih. Sampeyan niku setunggiling Patih, monggo Patih ing kalu keng jagat. Sapa jagat menika ki mboten mireng dhateng asmanipun Patih Harya Sengkuni. Ning emanipun panjenengan menika kabanda dhateng gugon Tuhan, otak-atik gatuk ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados. Letu prapula umpama durna iki dimpekke dadi manten, mboten menapa-menapa. Wonten kula menika ora gagas simpen menika kala wau kula mboten badhe bingung kula mboten ate jigo mboten badhe kepuh ngoten nggih ning nek upama mengke impen niku dadi kasunyatan nek upama impen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok impen sing gawe sasmita ning pancen lakone durna kudu kaya mengkono wong urip nang lampadang aja percaya karo impen ning percaya karo sing gawe urip oh ngoten nggih impene wong dadi manten iku bakal cepak bilaine nek sampeyan dilalah cepak bilaine ateges uripe bakalan durna ming tekan semene uripe durna ming tekan semene ora bakal kedawa-dawa umur kula mula kula pasrah karo panguasaning dat kamur weng dat mboten kula pasrahke babagan impen oh nggih ngoten nggih kakang nggih sampeyan mboten buang napa ta napa ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang nopo sing mangagem eman-eman sandangane sing api-api kok dibuang buang sial pun mboten ajeng kula bual oh nggih bual nopo buang buang nggih pun ngoten mawon nggih mila babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak prabu menika mboten sangawontenaken pasemakan agung atus mekaten menika nggih malah estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra Gung Binathara ratu ingkang nyekel kendho kencenging pranatan amis baci ning negari menika wonten pundhaking Nalindra teka paduka kaprawasa dening pasumbenan monggo mboten kembet dhateng kasugengan paduka ngembet dhateng ing bapa ing Sukalima lha kok dilalah kula ora percaya karo babakan pasumbenan pun nger madane pasrahaken menika sampun pundhat menapa ing rembak paduka ngrembak perkawis pasumbenan wandene kula mboten pitados babagan pasumbenan menika kala wau. Mila ingkang sak menika tumuntun sak mangke, Nger. Sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka punggawa. Pasewakan dinten samangke tumuntun kabubarna kemawon. Tumuntun ingkang bapa nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima, badhe ngenam-enam dhateng pangandika paduka anak Prabu Ngastina menika, Nger. Anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikro ngrake nawang sesongko ong Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrempak ing wadya pungung kurdo kuro reka kiri kiri pro nanggono magaweo gelari rawang wang pungung didemat dan yang pasti makan negari ngastino nalika semantan mendangatakan sabdanipun pandito yang Sukalima brah mono begawan durno hingga pungkasan datus akan lega penggaling noto ngastino merabit diri durno ngelenggai kanyut nongko wardu kanyut udamai ganten wardu jara banget so nginangu durung abang durung durung manding kasaring bertolo kasaru geger njopo miak ngarso tangping uriu sebahan bonamu opo tekan dari darunani koran macan roko rangi gajah merdo soko mandilan kejawi sinten ingkang mantun minggah datulya negari ngestino tanah nulian kejawi among abdi ponokaman yang madu koro abdi ning poro pandowo atma janing kilu rasemaring keng uragil nengi kilu rabagung keng derajak derajak minggah datulya karyo cingak keng samyo mulat Sakit kasar
mendalon toto trapsilaniro ngaco makan astani lo kale astani lo kale pisan yen nganti ko magawe opronto yen nganti ko magawe opronto Paman Aryo wonten dawuh nggih dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Bapa Durna menika mboten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lelelele. Adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan nang negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggir tumuli katimbalana. Oh, Durna. Panjenengan dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dini sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumuntun kaparingana, Nggir, kaparingana. Sedasa 1000 napa gang 11000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datulaya. Lah ngatese kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok diku drajikan batur, diku drajikan ponokawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa ming sak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalmotan kena kinira. Aja sok kulino ngempuk.